wonten jawining rangkaan negaring Dwarawati nenggih satu ing Jangkar Bumi Raden Anantarja. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonceng kumalu dukundur katup lumembak penyukang kumambang saka pitunganku lah kok dadi ganjil ngendikaning Kanjeng Prabu Sri Bathara Kresna mongko ndak sawang kahanan negara Ndrawati katon ayem lan tentrem ewa dene ngendikaning Kanjeng Prabu Ndrawati lah kok ketaman pegebluk ki pegebluk sing kepiye ya nanging kudu tak antepi upataning Antarja nadyan taunana windanana ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo pepundhenku Sinuwun Prabu Ndrawati bakal tak enteni nganti tekan kapan nggone maluyake negara Ndrawati sing saya rukun tetep rayang Pinutut lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe kelari rawang boten pangling Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura ing merpeki dating ing rayipun Antarja ya Yai aku ing merpeki karan Dimas Antarja wonten paridamel menapa namung sadèrèngipun pareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas ya Yai tak tampa pangestunipun Kakang tampan ana kula pun dinggo jimat nyuwun pangapunten menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun priksa wonten menapa dene Kakang Mas kepareng merpeki dhateng papan kula anggenipun kula ngentosi dhateng Kang Rama inggih Prabu Sri Bathara Kresna Antarja wonten timbalan dina samangka aku minangka dadi badal wakil ing Kanjeng Rama Prabu bakal ndhawuhi marang kadangku ing Jangkar Bumi ya kuwi Antarja yen to Kanjeng Rama ora keduga suwan ana ing negara Ngamarta mula tak suwun kanthi banget siadi baliya marang Praja Ngamarta matur marang Punden Pandhawa yen to Kanjeng Rama Prabu ora keduga rawuh ana ing Praja Ngamarta yen pamunten sabdanipun Kanjeng Prabu Ndrawati nalika semanten badhe maluyakaken negari Dwaraka krana sawetawis negari Dwaraka taman pegebluk prasapaning manahipun ingkang rayi ing Jangkar Bumi taunana windanana kula mboten badhe wangsul menawi boten sareng kalian Kanjeng Prabu Ndrawati tindakipun sareng sak lampahipun ing rayi Dimas wonten dawuh pun kakang iki kadangmu tuwa pun kakang iki kadangmu werda Yai yen siadi mrengkang saka dawuhing kadang werda monggo yen ngantipun kakang kuwi mubal babaling kanepsunku wekasan pun kakang nibake suwiji-wiji ingkang ora dadi kersaning Yayi Jangkar Bumi iki mengko malah ora becik kedadeane nyuwun pamunten surasaning tembung kados mekaten mengko sing kados pundi kepareng kula badhe cumadung dawuh
aku pinaringan Purbawasisa dening Kanjeng Rama. Purbawasisanipun kados pundi? Dawuh supaya sira Yayi bali marang negara Ngamarta. Yen to Siadi berguguk utawa waton ora gelem kundur marang Praja Ngamarta, aku ginan ngruda peksa kelawan Dimas Antarja. Nadyan dadi peperangan bakal tak antepi dening Stija Bumanara Kasura. Yayi Antarja. Jaja mundhap lir kretat duka yayasinipe netra kocak mundarandir nyun mapunten sareng kula tampi timbalanipun Kakang Mas kados mekaten sewu-sewu kalepatanipun ingkang raying jangkar bumi tadah wadana menawi kula nilaring tata krami paripaksa kula nilaring gangguh wonten sanipun Kakang Mas Traju Trisna Siadi malang kerik ana ngareping Kadang Werda kula namung bangun miturut menapa dados pangendikanipun Kakang Setija Bumanara Kasura tegese bangun miturut nadyan dipun peksa kados menapa kemawon kula mboten badhe wangsul balimo sareng kaliyan Kanjeng Wah Indrawati yen ngono pun Kakang ngembang rudha paripaksa karo Siadi menawi kelampahan mekaten tegesipun dinten sak mangke Kakang Setija sampun miwiti perkawis kaliyan ingkang raying jangkar bumi. Nuwun sewu. Yen Kakang Nrakasawar miwiti perkara karo wong jangkar bumi, ayo ngejak apa bakal tak ladeni, ngejak apa bakal tak turuti aja nganti aku gawe kuciwaning Kadang Werda mapan tak tebak dadamu kene marganing patimu sing olena prapteng lalis Kakang Setija.
kira ngajak gojek karo pun Kakang. Lah kok tinemune Siadi tegel karo pun Kakang nibake daya kemanden. Ora pangeling. Iki wujuding upasanta tumiba ning dada panas. Yen dudu Sida tak kira wis tekaning pati. Ya, Antarja. Siadi wis tegel karo pun Kakang, paripaksa pun Kakang tegel karo Siadi. Tampan ana siung pengapit. Ora sirna margalayu jejundang nalindring Traju Trisna Prabu Stijo. Antarja, ih paman. Kula tingali saking katebian. Ayun-ayunan kalian Anggir Stijo Bumonoro Kasura. Lapa samangke sampun dumugi papan mriki sajaipun kawon nuwun pamunten. Mboten wonten jamak limanipun kula menika ngakoni dhateng kaunggulanipun mengsah. Kula mundur menika kula namung gumun perkawis menapa. Gumun dhateng kelakuanipun Kakang Stijo, piyambakipun sajaipun mentala dhateng Kang putra paman. Liripun janandika Anggir Antarja saged paring dawuh kados mekaten. Jawahaken pusaka siung pengapit wonten jangganipun ingkang putra ing jangkar bumi. Ngantos kula kendhang kapracundhang konta kapraba kula semanggaken nggih kula atur seminggah wong Traju Trisna kula sing ajeng ajar. Loh, paman. Rama kula mboten tarimaken paman sencaki nyikara dhateng putra pun Stijo. Menapa Rama mboten saged ndandosi dhateng pakartenipun Senopati Ndwarawati ingkang sajaipun sampun gedhing dhateng putra. Sik menengo. Setyaki kula wonten paring dawuh. Rene Dimas. Mrene yo, tindak mrene. Wonten dawuh. Kowe njotosi Stijo. Lah panjenengan rak sumrep to. Kok dadak takon. Kok sik to? Iki sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Gawe geger negara Ndwarawati. Gawe kisruh negara Ndwarawati, gawe peperangan teng negara Ndwarawati. Monggo nyatanipun kathah para kawling sami ajrih dhateng ridhanipun Anggir Stijo. Mila kula boten nrimaken. Kok sik ning kedaton mau sing wis dipecat dadi senopati sapa? Kula. Lah kok isih gagas negara Ndwarawati, arep geger arep tentrem, kuwi perkarane Ndwarawati. Kowe ora wis tak lereni to? Oh inggih. Kula kemutan. Kula sampun dipun lereni anggenipun dados senopati. Lah kok njotosi Stijo iki ra anakku. Lah kula pun senes senopati. Kula men gento terminal. Njotosi sapa-sapa sak karepe dhewe. Lho, kowe saiki nang terminal to?
Nek termin ayo sakarepku ora ya sakarepku. Kok sik to, Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi kowe ora wedi karo aku? Hangger Setijo gawe geger. Kula ora nrimake. Kena perang ning jabane ladan Gurundurwati, ora ning Gurundurwati sak penake dhewe. Kula sing ora nrimake. Wong wis dudu nayaka kok ora trima bab negara Ndorowati. Diakoni karo ora ning Ndorowati niku wis menehi kula pangan pirang-pirang taun. Kula tresna karo Ndorowati. Nek Ndorowati digawe geger karo wong liya, kula ora entuk. Tantrimamu sing gawe geger tak ajar. Nek sing gawe geger iki anak ratu ora weduli. Kowe ora wedi. Lho sing tak wedeni apamu? Lho. Lah kok malah nantang aku yo? Mboten maksud kula. Ingin kula ajari menapanipun ning atase anak ratu dikandhani nyayal sakarepe dhewe. Nek ngono kowe tak adepke ning Perdata Agung, tegese kowe bakal entuk pengadilan. Lho, kowe arek entuk pengadilan dihukum karo negara Ndorowati. Hose. Dihukum niku perkarane apa? Jotosi Stijo. Sing jotosi sapa? Lho, genah kowe ngono. Sampeyan pirsa piyambak. Sampeyan ngerti. Sampeyan tekan mriki kula wis ora jotosi. Tegese ora ana seksi, ora ana wong sing ngerti. Ora iso diajokke ning pengadilan. Hukum apa ora ana seksi kok dihukum? Haha. Limrenges iki lho. Kok kaya sak penake dhewe. Lemerot lambene ming sesisih. Setijo yen miturut aku sira aja nganti iki mergane aduh mati aku Udawa ngopo Kakang Udawa konangan juragane mesti ditimbali merono bloko wae kaya aku nek arep diadili seksine sapa apa kok Prabu weruh dhewe nek ora weruh bebas ora iso entuk diadili. Udawa Nun rene sendika kula ajepane lah ngono lanang tenan pripun kowe kok melu njotosi karepmu piye to? Ih, golek kegiatan. Lho. Golek kegiatan kok njotosi wong mongko iki anake Ratu Ndorowati kok golek kegiatan sak penakmu dhewe. Kajenge. Dasare wis ora seneng ket biyen. Dasar kula wis ora cocok, wis ora seneng. Kowe bakal tak ajokke ning Perdata Agung. Lho. Kudu ana seksi. Kudu ana sing ngerteni nek kula njotosi. Lho, lah wong aku ngerti aku mengo kowe wis nyikep sirah kok. Waduh. Apa dikira aku ora ngerti to? Seksine ya aku. Nek senjaki pancen aku ora weruh, aku medhun senjaki wis leren nggone njotosi. Ning nek kowe aku weruh, aku mengo kuwi nang mburi Setijo, terus kowe nekak Setijo saka mburi, tok sikep nganggo tanganmu ya to? Nggih. Kowe dihukum. Seksine sapa? Ana seksine apa? Ora ana seksine, bebas. Piye Kakang Udawa? Ketoke kula dihukum ketoke. Sebabe wonten seksine kula nyikep gulu konangan kali Sinom Prabu Ndorowati. Setyaki aja kaya ngono Dimas nadyan si ora cocok karo pun Kakang nanging aja kebangetan nggonmu ngino marang Nata Ndorowati. Setijo wonten dawuh. Raja ngadoh papane ayo. Sawi Rama kula dhereaken.
Ketinunun gadanira wirang temandang setyane ku garwanira ini pun Ratri Kundur dhateng negari Ngamarta para Pandhawa ki nen samapta ing gati sawiga ing diri tata-tata babakan anggere Gatotkaca anggenipun badhe anggaya Wayu Senopati menika mangke badhe kathah pacobanipun mekaten paman inggih menawi kula mekaten mangke menawi wonten pandangun saking Kanjeng Prabu kula saged ngaturaken menapa ing sampun kula tampi saking paman Garbaruji mekaten nggih kula nyuwun pangapunten menawi kula ngantos damel geger kawontenan negari Ndorowati boten dados menapa kepareng kula badhe nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngamarta paman ngatos-atos sampun kados lare alit cekap kula nyebadhe anjagi negari Ndorowati lan dipun aturaken punden Pandhawa kula mboten ngertos kenthang kimbuling lelakon pojok blareting kahanan menawi ngantos wonten menapa-menapa ingkang ngembet dhateng Kanjeng Prabu Ndorowati sepisan malih kula mboten ngertos menapa-menapa ih ngestaken dawuh kula nyuwun pamit sing ati-ati ing atos-atos Wirangga Antarja Kresna Senayang manggelung mintonaken dewi gramanira kang kumitir aneng asta Rama pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama ya Kresna kula tampa sawu-sawu kalampatanipun ingkang putra Tadah Wadana ngantos randhat anggen kula sowan ngersa Maduka Rama pukulun anggenipun ngentosi wonten ing sakjawining tapel wates negari Ndorowati ora dadi ngapa Kresna ya mung aku nyuwun kepiye muga keterangane nggone putuku si Setija Puswan lan wis ngandhake sak kabehing apa wigatine miturut petungamu piye coba Kresna gage matur marang panjenengan ulun duwe lekas kaya mengkene mau merga mesakake kelawan putuku si Setija ingkang tansah gagar wigar yen to gayuh kanugrahan apa wae mula sagedagan iki nganti aku metu saka ing kayiwangan kowe gati aja nganti gagal penggayuhe putuku Setija Bama Narakasura pengajabipun manahipun ingkang putra ugi mengkaten sampun ngantos sepisan menika Setija gagal mila samangke kula namung ndederek kersa paduka Kanjeng Rama pukulun Kresna wonten dawuh ndak kira yen to mung panjenengan ulun kelawan sira ora bakal kumandhel kapercayaning Setija lajeng para paduka ngerti yo lamun sejatine kita kuwi titis Sanghyang Bathara Wisnu yen ngono Antarja ki tanpa beda kaya wayahe Iwang Manikmaya ya Iwang Jatimurti ing Surawaya
Mula mbuh kepiye carane kowe munggah ning Kayiwangan supaya Iwang Manikmaya ya Iwang Bathara Guru ndombani karepe putuku Sinarakasura. Lajeng kados menjangken kula badhe munjuk atur kersanipun Kanjeng Iwang Pikulun jagat Giri Pratinggah. Lambe atimu ulun wis percaya. Rantamen tembung iki becik lan manuhara aja nganti kawistara. Yen perlu gawenen Iwang Manikmaya lali Purwaduksina supaya gelem wombyonge apa kang dadi karepe putu Gustijo. Oh inggih, ngestaken dawuh. Nanging ngaten lajeng bidalipun ingkang putra benjang menapa Rama aja nganti katalumping dina iki uga mangkata ning Suralaya. Ulun bakal nunggu ning papan kene karo putuku Si Setija Bumana Kasura. Non ngestaken dawuh. Nalika mangkatan kula nyuwun pamit tambang mesti Rama Pukulun kula minggah wonten ing Suralaya ngunjuk atur ngersanipun Sang Hyang Jagat Girinata sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setija enten ana sedhela ning kene ya ngger anakku bocah bagus niki Rama sembah kula ing nderekaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu. Sasana peladuk indah gumantung tanpa centelan Winastan Kayiwangan pundhita ingkang minangka dadi sambunging Dewi Pakandhe diarani loro Makandhe jejer kaping pindho gumelaring Kayiwangan Suralaya yen junggering saloka ya paku jamur kataliwarna sinten ing lenggah madyaning Kayangan Suralaya menika tawarnani ingkang sampun keparengaman madyaning sela kandha waru dinangun nenggih Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Manikmaya ya Sang Jati Murti risa juga lenggah madyaning Bali Martya Kunda Manik sineba sangganing para Jawata tanon ingkang jinaket kejawi amung kami tuaning Kayiwangan
Jawata ing sithik pangdal-dal Wang Pikul narada ya sangkane kursi miwah atmajaning pukulun Bathara Goring ngangka sekawan nengge Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati ya Sang Resi Upadya kagadroning griya Hyang Pikul manik kaya tuku melat sawanipun nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya gurawalaning galih mula sigra medhar pangandikan kumangkono wijining pangandika Sang Hyang Pikul Jatimurti ing dereng kababaring lisan Sangya tasih mangya tarajating raja kawuryan mus sunyara mangrehing ukara no tanpa palupi Adilar Silastuti Sujono Sarjono kalulun kala tida Mastu Nomo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe punamini gara-gara kayiwangan ingkang sumunduling ngawiyat yakti menika sowanipun Kresna ingkang kanthi abadan wadak satemah karya sumuk madyaning kayiwangan kathah sangganing para Jawata widodara widodari ingkang sami boten kararsan anggenipun sami mapan wonten ing Bale Martya Kunda Manik Kakang dalah
Ayo nggih. Kula sampun ngawuningan menapa sababipun dene kayiwangan ketaman gara-gara dipun sababaken sowanipun Kresna anggenipun ngabyantar kersa paduka di Pramesti Bathara Guru tumunten Katimbalana. Di menapa wigatosipun dene Kresna sowan ngabyantar kersa paduka di Pramesti? Kakang Rada lenggah sekeca. Ayo nggih, inggih ngestaken dawuh. Kresna padha kanthi raja saprapta kita nggih. Nun inggih pukulun. Tansah pinangan kawidadan niring sambikala. Namung kemareng kula ngaturaken sembah, sumenging pangabekti kula kunjuk. Iya ya Kresna ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa ulun timbali. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih nanjeaken dhateng pawarta ingkang sampun bineta bakul sinambi wara. Menapa kepara saestu bilih dinten sakmangke punika Jawata badhe matedhakaken kanugrahaning kewinastan Wahyu Senopati pukulun. Ya, pancen bener kaya mengkono. Nanging ngerti ya, kuwi dudu ana ing panguwasa ulun sabab kabeh mau isih kapurba kawasesa dening Sang Hyang Mahardika ngrat ya Sang Hyang Bathara Wenang Kresna. Oh, mekaten. Iya. Menawi kula mekaten sakmangke namung badhe ngaturaken menapa ta ing dados wigatosipun ingkang wayah ing Ndarawati. Anggen kula kraya-raya sowan ngersa paduka Hyang Adipukulun menika sayektos tinangisan dhateng anak kula inggih menika Mustijo Boma Narakasura. Anggenipun kepengin sanget kedunungan wujuding wahyu ing winastan Wahyu Senopati. Pukulun mboten nampa kula menika badhe ngetingalaken lampanipun ingkang wayah Ndarawati menika babar pisan mboten, namung semantena nuwun pangapunten. Kresna menika saged winastan wayah, nanging Kresna menika ugi saged winastan putra. Liripun menapa kula matur inggih mekaten. Menawi kula nyarira titah wonten ing Madyapada, tan wandhe pukulun badhe andangu dhateng ingkang Abdi Kresna menika kanthi sesebatan wayah. Nanging menawi kula mapan wonten ing kayiwangan, paduka kula badhe andangu, kula menika atmaja paduka, jer kula menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangga Wisnu menika putra paduka. Mila mboten nama mokal menawi ateges tija menika wayah paduka piyambak. Mula ingkang saking menika pukulun. Sampun wangsul wangsul kula menika mangertosi atmaja kula pun setija menika anggayu kanugrahan para diri gagar wigar tenantuk karya. Dinten sakmangke keparenga sukalaning penggalih Hyang Adipukulun bebantu dhateng ingkang wayah pun Kresna inggih ingkang putra pun Wisnu menika supados anjurung lekasipun ingkang wayah paduka pun Setija Boma Narakasura supados saged kagaduhan wujuding Wahyu Senopati. Pukulun menapa paduka mboten ngeman dhateng ing wayah, menapa paduka mboten tresna dhateng ingkang wayah pun Setija prasapanipun anak kula menawi mboten kasembadan kedurungan Wahyu Senopati tan wurung badhe dipun entengaken gesangipun malah sakmangke badhe pados margining pejah. Duh pukulun suruh sanget panyuwun kula sukalilaning penggalih paduka pukulun ametanga dhateng aturipun ingkang putra pun Wisnu inggih ing wayah pun Kresna menika pukulun Sang Hyang Jatimurti. Manggat Kurda sumapangga wakot katinyo mawukyat hiro wang om bilah ing mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng bareng kita matur kelawan panjenengan ulun tata lair kita ku uga saged sinebut wayah nanging batin cira iku uga kasebut putra. Kang mangkono banjur ulun eling lamun sejatine nata Ndarawati kuwi titising atmaja ulun pribadi ya kuwi Wisnu. Monggo Setija mono putramu tan wurunga Setija kuwi uga kulit daging ulun pribadi. Kang ateges Setija kuwi uga wayah ulun. Kresna penangise putu ora bakal ulun mentala lamun nyawang yen to Setija gagar nggone bakal nggayuh Wahyu Senopati. Nanging sumurupa ana cara-cara ingkang kudu dilakoni dening Setija. Aja nganti Setija wurung nggone kedunungan wahyu sabab
ana titah loro ingkang wis winangsit dening Jawata bakal nampa kanugrahan siji putramu ya kuwi Stija Bumanara Kasura wonten ingkang angka loro ya kuwi putrane utawa atmajaning Werkudara Jodipati satru ing pringgondane Si Gatotkaca mula yen to atmajamu kepengin adreng kedurungan wujuding Wahyu Senopati Kresna mara kita bali ana ing Madyapada dawuh kelawan atmaja kita Stija sowan ana ing negara Ngamarta matur marang para pepundhening Pandhawa supaya murungake nggone raja lan ndombani Gatotkaca nggone gayuh Wahyu Senopati. Kanthi cara ingkang mangkono sira lan panjenengan ulun bakal gampang nggone bakal gayuh wujuding Wahyu tinampa dening atmaja kita Stija. Mekaten Bu Kulun, iya. Mari tela mekaten kaliyan ana kula nyuwun pamit dal pasilan wangsul dhateng Madyapada. Nanging kula suwun pukulun sampun ngantos cidra ing ubaya kedan tumbani dhateng anak kula. Ulun ora bakal cidra ing ubaya. Ulun bakal ndumbani apa sang dadi karepe atmaja kita ya wayah ulun Stija Bumanara Kasura. Waduh, matur nuwun pukulun, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula nyuwun pamit adal pasilan kaliyan ana surtiting ati-ati duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik nata Ndarawati. Ngrada dedali ketunya kaleweran ngeling ana nalika kentir jroning samudra laya Naradaya sang kanika putraya sang kanika Resi kencang warudaya pak wong bolong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu lho Di. Mboten nama kula menika badhe nderek dhateng menapa ing sampun paduka badhe tindakaken menika babar pisan mboten namung kula menika kami tuwaning kayangan. Kula menika ing dipunsepuhaken wonten ing kayangan mila kula menika duwe kewajiban jejeke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi wonten lelampahan ingkang sajakipun badhe menggok saking kautaman menika kedah dipun jejekaken. Liripun kados pundi Kakang Rada paring dawuh mekaten. Ha inggih. Adi guru sampun menggok margi. Sampun boten mailu dhateng jejering minangka dados kadewatan panjenengan. Ami lalu hamberung tanpa pitung lajeng ndombani pakartinipun Kresna. Monggo saking paningalipun ing Raka Sidi Pangdal-udal menapa tindakan Kresna kaliyan Stija menika kala wau. Menika tegesipun miradati kodrating jagat, miradati kodrating dewa. Ingkang menang maringaken kanugrahan menika Jawata, ora kok sami budidaya ning sarana nggunakake akal sing licik, akal sing kleru menika badhe nerak pacak terajang perbatang. Kakang Rada punapi? Nadan kados menapa Stija menika wayah kula. Tata lair Kresna menika putu nanging batin Kresna menika anak kula piyambak. Ateges Stija menika kulit daging kula piyambak. Monggo kulit daging nggih kulit daging. Ning menawi pakartinipun boten sae kedadipun leresaken sampun ngantos panjenengan menika lajeng ami lalu nderek dhateng pakarti ingkang klintu. Nuwun sewu lho Di. Menawi jengandika gadhah lelampahan kados mekaten menika mangke menawi wonten menapa-menapa ing temandu wonten ing kayangan utaminipun dhateng paduka Adi Pramesti kula tunggak waru tunggak dadap nerada ora melu-melu ora melu garap. Sampun ngantos kula menika mboten mangan nangkane ning gabul pulute. Mangke ndak malah mboten kanten-kanten lampahanipun. Menawi sampun madhep mantep badhe nglampahi lampahanipun Nata Ndarawati Raja Kipakatripun Stija, monggo. Menika wonten sing ngandika Adi Pramesti Bathara Guru kula semanggaken. Ning aja ngembet uripe para dewa sampun ngaten kemawon nggih kula wekas dhateng sing ngandika Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang lenggah sekeca wonten ing kayiwangan kula badhe ngodha lampahipun Kresna. Monggo. Nek kewirangan aja sambat rada lho Di.
Kresna. Kula wonten dawuh Rama Pukulun. Nggih. Kabare piye? Kaselak nata ling penggalihku nyumurupi nggonmu bali saka Suralaya. Matur ngesani Wang Pikulun Manikmaya gage matur marang panjenengan ulun. Nggih. Kanthi samudana ingkang sampun kula tata wonten salebeting manipun ingkang putra ing Ndrawati. Kawuningana Pukulun sakmangke Wang Pikulun Jatimurti sampun kepareng badhe ngrajangi lan mbebantu dhateng anak kula pun Stijo. Anggenipun ngupaya wujuding Wahyu Senopati Pukulun. Dalah. Stijo wonten dawuh. Kanthi pambiyantuning Wang Pikulun Jatimurti Wang Pikulun Bathara Guru, apa kang dadi penjangkamu angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring Stijo. Waduh. Ngaturaken panuwun tanpa pepindhan Eyang Pukulun. Ya. Sabanjure piye Kresna? Namung mekatena wonten dawuh panjenenganipun Wang Pikulun Guru ingkang kedah dipun lampahi dening anak kula pun Stijo. Wonten menapa Rama? Kula aturi paring dawuh. Stijo, jebul peranganing titah ingkang nampa wisik supaya nggayuh kanugrahan kuwi ana wong loro. Ya kuwi Nalindring Trajutresna anakku Stijo lawan putra ing Jodipati anake Werkudara. Ya kuwi adimu lanang Pringgondani. Yayi Gatotkaca. Iya. Mula supaya luwih gampang nggonmu bakal nggayuh Wahyu Senopati. Nggih. Iwang Pikulun Manikmaya dawuh kelawan sira kulup supaya lumarep ning negara Ngamarta sowan pamanmu para Pandhawa. Matur marang para paman-pamanmu Pandhawa supaya aja ngrajangi apa kang dadi pakarti ning Gatotkaca. Supaya cinupet nggone gandombani marang si Gatotkaca bakal nggayuh Wahyu Senopati. Kanthi cara ingkang mengkono kulup saya gampang ngono bakal entuk kanugrahan. Rama dipun parengaken dinten sakmangke kula sowan ngersani Punden Pandhawa. Yen pancen sira kulup Stijo wani mangsa Baranga paman kula ingkang sowan sampun kejot penggalih paman. Mak kelepat tanpa taliwara. Inggih Rama Pukulun. Ning kok aku kuwatir Kresna. Iya kuwatosipun. Pandhawa kuwi wong limpat, Pandhawa kuwi wong pinter, Pandhawa kuwi lima nadyan ora sinanding Ratu Ndrawati. Pandhawa kuwi pancen dadi mustikaning titah. Inggih. Yen nganti Stijo ana apa-apa piye? Kula kan Rama Pukulun kedah ngawat-awati Stijo. Lah iki saya angel meneh. Li arep ngawat-awati piye malah kadenangan dening para Pandhawa? Yen to kowe karo aku ndombani pakartining Stijo, mengko apa ora wirang bebarang. Lajeng kedah kados pundi Pukulun? Wah, iki sing angel Kresna. Inggih kula ngertos. Nanging kedah dipun awat-awati wae mboten mangke kedrawasan. Yo. Lah terus kudu piye? Monggo dipun caketi kawontenan negari ing Ngamarta. Ora, yen to wujud kaya ngene aku rawani. Merga Pandhawa ki wong lantip-lantip panggraitane, wong wasis, wong sing kulinake nganggo ngelmu titen. Yen ana swasana sing beda wae Pandhawa wis tanggap ing sasmita. Mula kudu ngati-ati. Menapa cara kula? Caramu piye? Sampun ngantos wujud nata Ndrawati miwah Pikulun Nagaraja. Terus wujud apa? Menawi Pukulun ndaratur kula aturi nututi dhateng menapa ing kula tindakaken. Kowe nglakoni apa? Aturi ningali Pukulun. Ya, Kresna. Kados pundi Rama Pukulun? Kula sampun boten wujud Nalindra Ndrawati nanging sampun wujud yaksa kados mekaten. Wah, dalah edan.
Mbok menawi cara mekaten kula kaliyan panjenengan nyaketi negari Ngamarta boten badhe kadenangan dening para Pandhawa. Sing kandha sapa? Panjenengan kok sajaipun boten pitados. Lho, aku ki apal Kresna. Aku ki apal karo pambekaning para Pandhawa. Sipate sijining Pandhawa kuwi aku apal. Mulya entuk apusi nganggo wujud buta kaya mengkono mau, ora bakal Pandhawa kuwi sulap nyawang marang wujudanmu. Nanging sak boten-botenipun rak angel anggenipun badhe kadenangan. Sampun samenika Rama pukulun sarujuk napa boten? Nek ora sarujuk kula tak mangkat dhewe. Panjenengan nggih bidal piyambak. Weh, la aja ngono ya. Ya tak tututi, Kresna, tak tututi. Tegesipun sampun sami niat ngrojongi pakartinipun sedaya. Ya ning kok atiku kok ora penak. Mboten penakipun gak sebabipun iki arep wujud kaya ngene kok iki engko ketoke kok arep konangan. Panjenengan sampun ngendika mekaten, wis to, aku ki apal karo para Pandhawa, manahipun ingkang yakin. Penggalihipun ingkang yakin. Optimus. Gus. Kowe ratu ora rasa omongane rasa werna-werna. Monggo dipun caketi negari Ngamarta. Ayo, ngati-ati lho ketoke kok arep konangan. Panjenengan menika lho malah ngedeg-degi kula badhe mawi jejuluk Prabu Kala Yaksendra. Yo, aku tak nganggo jeneng Yaksendra Kala. Lho. Kok kaya moh mikir to. Ming diwalik, wis to diwalik iki kowe konangan tak kandhani. Panjenengan monggo dipun caketi. Yo kowe sing tak anggap luwih tuwa, aja kowe ndirasa tida-tida ora basa karo aku. Yayi Yaksendra Kala, Kakang Kala Yaksendra nyaketi negara Ngamarta. Ayo tak derekke, ayo tak derekke konangan. Malah kaya ngoten bidal samenika Rama. Ayo Kakang Kala Yaksendra bareng karo aku. Ger Antasena. Piye, Lik? Lemu mlaku kok kaya ora jenjem, kaya ora jenak. Nek nderekke bapak iki mesti dikandhani dhisik. Antasena, kowe tak jak rene. Wigatine kaya ngene.
Nek nderekke mak cilik Janaka kuwi ya ngono. Antasena ayo melu pamanmu Madukara, aku arep mrono wigatine kaya ngene. Nderekke mak cilik ragil iki lho. Kok rumasaku kaya kewuan to aku. Lho, kewan sebabe apa? Sebabe aku ki jane bingung sampeyan ki arep nendi lan arep ngopo. Pancen kowe sejatine tak jak ngadoh sawetara saka negara Ngamarta. Heeh, lah sebabe iki ngene ya, Ngir. Kowe ngerti to rembuganing Pandhawa mau apa? Ya ndombani kakangmu pring gondani nggone supaya kelakon entuk wahyu senopati. Heeh. Lah aku entuk dawuh saka Kakang Mas Jodipati kon nggawa karo kowe sok rada adoh ing wigati ngandani karo kowe supaya sira anakku lanang ngrandu gombala ki aja meri, aja mesgul atine, aja kodeng pikirmu. Merga petunganmu sing dideng-deng kaya kendang mengaputra Jodipati sing nomor 2. Kuwi aja ya, Nggir. Oh, masalah kuwi to. Iya. Dadi mbok anggap aku cemburu ngono piye? Mbok anggap aku meri karo Kakang Garwaca. Ora Lek. Pesining Gusti iki dhewe-dhewe. Antasena digariske urip kaya ngene tak lakonane kanthi seneng, kanthi tuwaju. Semono Kakang Antarja digariske urip kaya ngono, ndak kira Kakang Antarja ya wis tanggap, mesti nglakoni kanthi seneng. Ora bakal duwe rasa ngresula. Kakang Garwaca kuwi ditresnani dening para pundhen Pandhawa, ibarate kaya ngendikamu mau dideng-deng kaya kendhang. Kuwi ya bejane Kakang Garwaca. Dadi kabejane wong kuwi ora iso dimerekke. Kabejane wong kuwi ora iso dimerekke karo sapa wae. Kuwi wis disebut bejo. Ngono ya? Heeh. Dadi aku ora duwe niat aku ki iri karo Kakang Garwaca. Wah, Kakang Garwaca di nganake nek karep nggayu wahyu diwangi Pandhawa. Nek aku arep nggayu wahyu ora tau diwangi karo Pandhawa. Aja kok nggayu wahyu. Aku ki arep ngopo-ngopo ki Pandhawa ki mbuh kaya ora weruh. Aku ora apa-apa kok, Lek. Ora apa-apa. Sumpah. Nek nganti apa sing tak kandhake iki mrucut karo atiku, lambe karo atiku ora padha, sampeyan arep ngapake Antasena aku manut. Aku ki wong ki ora tau macem-macem, ora tau werna-werna. Aku ki wong selalu menampa apa anane. Uripku kaya ngene ya tak lakoni kaya ngene, engko nek ana undhakane ya syukur. Kuwi ateges ku aku sing budidaya. Ngono. Dadi nek wong Kakang Garwaca iki diwangi karo Pundhen Pandhawa, aku ora serik, malah yen perlu aku melu ngrajongi. Lah dalah bagus get biyen. Dadak tok loge ora. Apa mau tok sawang Kakang Garwaca Kakang Antarja karo aku ki cakep dhewe aku. Ya meng aku ki rada cerobo. Nek Kakang Garwaca ki adus sedina ping 3 nek aku nek ora ketemu kali ora adus. Iya Antasena. Heeh. Lho kok sik? Kok sik? Sawetara menengo dhisik. Oh, napa? Suwene kowe jagongan karo aku lah kok dhuwur kae ana mendung, tak sawang mendung loro, mega loro wujude. Nanging saya suwe kok ilang wujuding mega. Lho, Antasena piye? Lah gelo, sawangen lah kok. Lah dalah. Kuwi ora tau cetha kok lah dalah ora. Ana apa? Kae dhuwur kae. Ndi? Kae. Galo kae, sawangen. Lho kok iya to? Lho kok medhon nang kali. Kuwi wis kuno banget Antasena. Ya men ya kadang kala ya sok masuk ngene iki padake ora. Aja sok ngembe karo sing basa kaya ngono kuwi ora. Dhuwur to, Lek? Iya, dhuwur kae. Lah dalah. Wujude buta loro. Lah kene ngerti bagus. Ning pancen kowe iki putu dewa, madhep rene tak takoni. Wis tok sawang to? Wis. Wujude buta ning jane udu buta. Heeh, cocok. Nek ngerti sing siji kae sapa, sing siji kae sapa? Ning aja tok kandhake. Wis. Sing ngarep Yosep. Udu. Ngawur ora. Lemune semono ki. Nek pancen kowe bocah pinter, buta karo tak wirang-wirangke. Jarane, ayo sawangen makmu cilik. Bumira ta Antasena? Ya, tak sawangi kaya ngopo, Pak Lek.
kok malah dadi Siwa Ndarawati. Wis to, nek kowe pinter ayo tututana. Nek pancen kowe putu dewa, pancen kowe iki anake Kakang Mas Jodipati mestine kowe lante panggraitane. Jare wong ndugal kewarisan ning pintere ngungkuli marang putra Pandhawa liyane. Ayo gage, tututana. Oke. Padhake ra iso nek nganti salah ora arep ngaku anak Pandhawa. Ya ngopo? Ya. Wis bener ning luput. Salahe. Lah ana ula kok ndengongok ngono piye? Ha iki jam pira to? Lha iki wis jam 2 kurang. Ha wis wancine ndengongok ula. Ya meniki wis klogat-klogat wis golek carane piye supaya ndengongok. Ora apik. Moh, aku tetep ndengongok. Wis gleleng wis iso ndengongok. Wis. Padhake ora. Kancaku sing ora iso tak dum-dumi. Wong edan ora. Ayo ndrosor. Ya. Wah, lah wis cilaka. Ngene. Wis nek ngono saiki mengkari percakapane. Oh iya. Omong-omongane aja nganti kleru. Ya. Kowe nek arep omong kudu nganggo hong wilahing mastu nama sidam. Hong wilahing Mastu Nomo Sidam. Nek nyelok aku kudu ping pindho. Kresna ngono ya. Oh iya. Ora sah basa aku sing basa. Oh iya. Dicoba engko ndak kleru, ndak ketara. Oh iya. Nuwun sewu Rama Pukulun. Oh ngilahing. Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng. Apa? Kresna. Pukulun. Piye Kresna? Lek nganggo pindho ki nek sing penak wae. Aku apa-apa penak ya Kresna? Sebutane iki lho, nek pisan ya pisan ora usah dadak ping pindho, jajare pindho iki ora positif senengane. Rama Pukulun. Piye Kresna? Kresna piye? Kula atur nyawang wonten nginggil menika Rama. Endi Kresna piye lah? Wonten yaksa Pukulun. Lah dalah wong ilahing. Ana yaksa Kresna. Ana yaksa tok Kresnane rasa. Ana yaksa Kresna. Inggih Rama Pukulun. Dinteni kene Kresna. Inggih, ngestaken dawuh. Pukulun aturi lenggah wonten ing wingking. Ya Kresna. Oh ngilahing. Aku tak lungguh ning mburi Kresna. Inggih. Monggo aturi lenggah wonten ing wingking. Iya Kresna. Ora sang guyu elek. Oh iya, oh ngilahing Kresna. Sing gedhe pangapuramu hong. Lho. Sing gedhe pangapuramu Kresna ngono. Kresna, ya, aku lungguh mburi Kresna. Inggih Rama Pukulun. Ya. Wong giro buta gedene semono jengkelit bareng kok bareng tancep kok madhep rono. Yayi eneng apa? Walah. Iki piye iki kok kaya ngene. Madhep rene Yaksendra Kala. Kaya eneng kula kok ngadeg. Rama Pukulun. Piye Kresna piye? Wonten yaksa kalih. Takoni Kresna. Takoni arep tuku apa? Arep nendi ngono. Arep nendi Kresna? Sapa iki ning buta loro kok polahe ngedap-edapi? Ngaku sapa? Takon karo aku, Nalindra Kleyang kabur kanginan Prabu Kala Yaksendra. Aku Yaksendra Kala.
balik kowe sapa? Lho kok sik to. Wong sak donya iki ngerti karo aku kabeh. Lah kok dadi kowe ora tepung karo aku ki apa lehmu dadi buta urung suwe apa piye? Yuhu. Wah. Malah yuhu. Wah, cilaka. Ya, aku durung ngerti karo kowe. Tepungake nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Sing mburi sapa? Wah, Ilahi ngawit namastu menawa sidang. Awit nomadu slaming jagat warana santun kayu sing dhuwur panjang kunjung pasir karo. Malah janturan ora. Janturane kaya ngono mau wis awan mau. Oh iya. Ya Kresna ulun Nagaraja, Bukulun Nagaraja. Wah, Bukulun Nagaraja. Ya dasar kepara nyata Kresna. Kula wonten paring adaut. Kok ulun mboyawra butane? Lah kowe iki ndlosara. Wong dengongok kaya ngono kok ora weruh butane. Wela cetha wiladal. Oh ilahi. Inggih Rama Pukulun. Iya Kresna, takoni. Kok kowe saba negara Ngamarta iki arep ngopo? Ya. Pancen mung nedya liwat. Apa ora ana dalan liyane? Ora kanthi kasengaja aku liwat papan kene. Ayo bali. Bali. Aku ora bakal liwat dalan liyane kejaba liwat dalan kene. Nek kowe mbacut, apa kira-kira kowe arep nantang karo Ratu Ndarawati? Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho sing tak wedeni apamu? Iki merganing patimu. Mangkiriyen. Pukulun, Rama Pukulun ngaturi sabar. Kresna. Sabar piye? Sabar ayam goreng. Mboten Rama Pukulun ngaturi sabar. Lho, apa kowe wani karo aku? Sing tak wedeni apamu? Gedhemu cilik, dhuwurmu cendhek, ora bakal menang karo aku. Sing kandha sapa? Kowe wani maju sejangkah. Tak tibani pusakaku lakon glundung sirahmu. Apa pusakamu? Tibani senjata cakra mati kowe. Lho. Lah apa kowe duwe? Lah ya nyilih kowe. Antasena, piye? Barang ming tak apusi kaya ngono kok do uleng-ulengan garure melayu nganti nabraki wit-wit. Walah Kresna, kowe kata-katamu mesti gawe bingung Kresna. Inggih Rama Pukulun. Ya, ganti kaya wingi uni utawa salin kaya wingi uni Antasena. ya. Mesake buta kae. Oh iya, ya manut karo mak cilik. Kula mboten kanthi kanyana-nyana mlajar Rama Pukulun. Sareng Kresna wau paring pangandikan tiban pusakaku tugel gulumu. Pusakamu apa? Senjata cakra. Kula kaya sepuntan ya takon. Merga kula niku sing rumangsa duwe senjata cakra. Lah apa kowe duwe kok kono ki ya tanggap. Kaya wis dagelan setelan. Raya nyilih kowe. Wah, mak teratep. Aku ora iso mong bola-bali to mesti konangan ning pancene kowe ngeyel. Keparengipun ganti kaya wingi une ayo ora sah dadak sesingron. Oh, becik bener luput didodo kanan iki. Monggo Rama Pukulun kula dherekaken.